mengkono gawe gedhe ning atiku Paman Sengkuni Raharja nyawet panting pangayomaning Bathara miwah pangestu paduka ingkang sinuwun lampah kula Raharja niring sambekala sumengkeming pangabekti kula mugi konjura sandhep padha paduka Kanjeng Sinuwun. Nggih, Paman. Kula tampi damel dingai manah kula. Kadawi sae menika ya. Boten telas-telas anggen kula ketuwuhan raos gumun. Ingkang salami-laminipun dereng nate kedadosan inggih saweg pisan menika. Negari Mandura bebasan kados kedawaan daru saobor ing ngambabar padang. Wong salangsul kula nate ngaturaken nawala ing asalipun Nyai Prabu Duryudana. Ingkang menggawe wigatos kersa tetinjul dhateng Mandura. Nanging 1000 cara ingkang kangge weweka siadi mboten saged tindhupun kakang. Wong saka lenggan menika nadyan mboten kula aturi jebul Yayi Prabu kepareng rawuh ing Mandura. Ketingal sumengko pengawak Bajra. Napa to darunanipun subur menawi namung tindung lan dewa dene wonten wigatos ingkang kumunten nedya kadhawaken. Yayi sampun datang nawi wiring-wiring tumunten ngandika Andra ingkang puspita